Keluarnya apa? Jadi wayahmu, Wayahmu. lah bocah sak ucung pilek itu ketangani. Tapi lak nyambut gawe nyata. Nanti nyambut gawe bos. Buktikan jajal nek kowe ra trimo karo pola iki. Wong calane wong kene isi-isi ndek. Lama berjanji ya. Ya percaya karena aku. Jajal nek kowe arep oleh wong kene buktekno kiprahmu ki. Lah kok beli sogok itu sak. Tak sogok. Oke. Nang nyokot sok kene. Kok pas kene. Makanya aja mundur-mundur. Ora sedek alak keri. Makanya aja mundur-mundur. Tak maju kono. Ngono kuwi ya tibake ya. Nek kalah wilayah iki bangga kalah personil. Kene kecak wong apik, Dek. Aku iki jane nek guyone kowe to. Apa kok biar? Lah kowe lak salto rono. Ya. Mbok yati iki lho. Bar muni ngene lho nggih. Basa kowe buka token lah kok meriah ngene. Oh, iki toko aku iki. Iki kurang adang ya. Kok iso apal teko kono kuwi lho. Ora nek. Waduh karo kono. Kok karo dhewe. Tapi aku seneng nek tanggapan ning nggon iki pri lembah babatan iki nek go ngamati salah satu
masyarakat yang suka dengan kesenian reog milik Ponorogo nyatane penonton mesti tumplek blak rame meriah tanggapane nggon kono rame kulon kene rame lor kene rame Oh, ramene perkara apa? apa Perkara aku arep urip ning kene kok rame. Hei, akhirnya gue sambatan kok. Hei, lo lihat kanjane bujang jalan, ada kene kepreok ya. Bosok. ya ora apa-apa lah kuwi lah termasuk amal jariah Nah, ya amal sambatan terus ya bongko, Ding. wis kok diniati ae iki Lah yo, ngene iki kena dige sangu adene besok sangu yo sangu. Wih, lha iya sangu dige sangu adene besuke Nah, kira apa? aku itu amal jariah nggae gurune wong liya itu termasuk amal jariah Apa tonggoku yo gawe wong bae dindung ya. nah kae wong kentir kok seje dilanjutnya pagelarannya sing rame oh ditekakne udan ngono-ngono Gusti Allah Ini barokah. barokah berkah Bentar. nyapa Hah? Bongge adrek. Oh, dikira wedi karo wong wedok nggih kowe iki. Kowe kok dikira wedi karo wong wedok. Apa sama dadi wong lanang sing tatak. Gak ngono kok. Weh, wong lanang iki apa? Aku golek kok. Mbak marah kowe kaya ngene lho. Kok loro-loro aku nyet. Pelek. Pelek. Pelek kental. Lah tak tukone sego. Manjar. Dipolane lah sing enak. Kowe lho. Yo, Wong lanang tatak kok. Watas. Wes tak satu madhep rono. lah yo madhep ora aja madhep rene. Lah kok malah kanyuk-nyuk. Madhep rono bisa kok jajal wani pulang ini ya. Ora ngono kuwi. Wong lanang sing tatak. Kok dikaro wego iku bener. Edrek jate yo biasane gendong-gendong. Biasane mangku-mangku. Aku mau tak pangku iku. Tak. Papat ngono, wong lanang kok. Yo, ayo rada dindone sithik ben iso obah yo. Ya carane kadang manuk Bapak Syafir rame gondelu. Ayo.
Kita alam apa beneran. Nah, dia itu romantis. Aku orang Jawa itu kan apa itu totalitas. Totalitas. Kesu pikir kering. Natalia. Sik, tak golekane ora tuamu ya. Ora ngomong. Iki kerja. Kerja nyambut gawe Kesu. Jaluk kepuro ya. Pundi? Nggih panggawe nyanyi. Niki ditantokne napa mboten ngeten niki? Hei, kerja totalitas, Bro. Totalitas. Kalau di kalangan ini bungkus meseni. Apa? Apa di jero kalangan gak popole seperti ini, jopot sampai berdua. Tenang ora. Karena adewe ning kene iki tontonan sing kena diengge tuntunan. Kuwi kan bukan semata-mata untuk hal yang negatif. Betul. Nah, carane piye to nek diambil yang positif kuwi lak wong lanang carane wong lanang ngajari wong wedok ya ngono kuwi ta. Doyan. Centang tekangan ngono. Ande. Bu, ya Pak sidakne, Bu. Kok konco. Sik. Mana bisa? Dudukku ora perkara tuaku lho. Ya lho, Bu. Kita jatuh cinta kali iki. Dan nek nanti bareng ae to karo iki. Hah? Berarti kok Ya, katung. kowe iki yo kowe iki mbok aja serakah ngono kuwi. Makanya aku. Kowe biyen iki saurunge kenal Wahyu calon bojomu iki, kowe biyen rak ngeser mbokne ta sini. Konco kuwi. Perkara nyanyi lucu. Mbok kuwi kok karane karo bojone iki perkara gerakku lucu guyu. Lah iya. Muga-muga iki dadi mantu. Ngono kuwi. Masmu nggih kan? Swimpar. Ini kan disunat pundi niki? Ini ku. Ya, ini ku lho. Lagi terong. Metu wae. Gini, kalih masih. Ini kotok. Ya maksudnya ben disekseni masyarakat kene iki endi to sing duwe gawe. Ini umur ya duduk. Ayo. Nah, wis Joko ki gak oleh izin. Kene lewat kene tengah. Kene ayo. Wis jalan sama Pak Bro. Loro-lorone ku yo. Calone Mas sama Pak Samsung bro. Samsul. Kayak koncone to. Bah, alhamdulillah. Wah, Pak Samsul matur suwun. Masih dia. Masa gitu? Tapi kan Kang Samsul kowe iki kok. Melu rene. Acarane tasakuran kitan. Ikan. Kowe sebagai wong lanang iki wis ucul saka
bocah cilik iki wis balik kudu iso melaksanakan kewajiban-kewajiban sebagai umat Islam. 5 waktu ojo lali. Terus kowe paling endak iso maca sangka ayahmu Bapak Samsul gawe acara gedene kaya ngene kuwi. Pak Mulut diwangi ora roh awan ora roh bengi. Iki kocok lho, kok kira Pak Samsul ora ketok kok lho. Oh, ngati-ngati lho bos tak ngomong. Maksudnya Ngomongin piye? maksudnya iki nyambut gawe tenanan kuwi lho. Lah ngomongin piye? Ora roh awan ora roh bengi. Lah kok kira Pak Samsul ora ketok ora lawan lho. Kocok lho. Maksudnya ngene lho, Pak Samsul kuwi bekerja keras ora iso bedak-bedakne milah-milahne patuto sirah digawe sikil digawe sirah. Kuwi wong aku batik. Wong kerja. Ya entah to, maksudnya ki bendina nyambut gawe ora roh jam. Kuwi bendina nyambut gawe adus keringet Lah ora kecut. kerja keras kuwi. Kuwi kok angel ngono. Maksudku ngene lho, dadi enek unen-unen taruna ngungkuli bapa. Lah piye nang? Ya maksudnya kan bapaknya polisi abdi negara. Nek iso kowe besok ya dadi paling enggak dadi komandane ayahmu. Saiki ayahmu pangkatnya apa? Ora ro. Ora ro. Lho jamu pangkatnya apa, Pak? Oh masih ya. Paling enggak dadi komandan. Wah, Apa jenenge? apa lah lali kok? Ora ning alun-alun. Panser. Polres Kapolres. Panser. Oke. Paling enggak dadi Kapolres. Allahumma. Ya kowe to lho Aku wae ndongakne apa ngono. iki ning kena iki cara apa huruf Arab ya. Alif ba ta cak pitunggal iki tak artekne dhewe. Huruf hijaiyah. Oh ya Jon, Arep kok once isin aku kene ora pinter. Iki bodoh. Alif. Alif iki A. A iki awal iki tangga. Kowe urip madhep-madhep karo Gusti Allah. Mlakune panggal lurus pokok tuwon wis tangga mendok. Oh iya. Labu minallah, labu minannas. Ya teko kono kuwi lho ya ampun. Jane lho lambene kaya gumah kopi ngene iki lho. Pak Samsul. Tambah sakit ya. Bak ini iko apa gambarnya ini? Ini. Bak ini wadah. Sampe lek mencintai ning agama iku kudu sing ndi sing bener, ndi sing elek. Nek sing bener diadai, Ada sing sing elek dibuat. Ya ampun. Tak. Tak akan lagi. Tak kita lupa sholat 5 waktu. Wong ya wis balik kok. Kok ya Wis wajib. Joko. Kaya pakmu kowe lho, 5 waktu terus. Eh. Oh, lha kowe ora roh. Kowe ora roh. Salate kan ning nggonku kono, Pakmu. Saiki aja mikire sae dhewe ning mikir sae wong liya. Kaya sakku barangnya pikiran. Maksudnya iki aja mikir sae dhewe, mikir sae wong liya iku to. Sedekah. Iki karo wong-wong sing ora duwe. Muga-muga ora dikire sampean iki yo Dilipat gandakan. Dilipat gandakan. Alif ba ta sa jim. Jim ya to. Wong sholat 5 waktu bakal sehat ora bakal jimpe gak mati iki lara. Oh iya. Wong sholat iki bakal sehat. Isih temu lho ya. Aja duwe tambahi tombol. Tambah kopi tombulo. Jim ha. Kowe besok bakal dadi polisi ngungkuli bapakmu kudu hak keadilan utama. Kuwi diutamakan, dadi kowe harus membela kebenaran. Sama kudu sok beradil karo sapa-sapa. Aja sampe kene iki loro, kene iki siji. Kuwi lho Pak Samsul ngono. Sorry. Alif ba ta sa jim ha. Kok akeh sing mbok takon. Orang kok albet. Wis ora. Alhamdulillah niki wau bagi acarane nggih di bersamaan dengan turunnya hujan, insya Allah nopo sing dados hajate Bapak Samsul bakal dijabahi marang Gusti Allah Pangeran. Allahumma amin.
Mugi-mugi pinaringan seger waras, panjang umur, sehat selalu, rezeki lancar, lan putra kekalipun dados putra ingkang soleh, migurani tumraping bangsa negara lan agama, bisa membahagiakan kedua orang tua. Dek, ini tak kayak contoh ini masalah dewe ini seniman sama kudu nyontoh aku masuk ini masih orang sing biasa dipandang sebelah mata. Iya, seni. Tapi aku dia adik saya adikku ini dadi apa tugasnya ning Polsek Sukorejo. Polsek Sukorejo, kanit, Udu, dadi Kapolsek. udu aku cekel main kok. Kecekelan nek mu bangga-banggane. Nggih matur suwun, cah bagus. Salim sik. Ah, matur suwun. Oh, itu kabeh kantor Ora sangu. Pak Samsul ora kok titipi ta iki. Sang. Ya lanjut toh.